Sekali lagi ya, sing jenenge urip kuwi pancen mung anane sawang sinawang. Apa yang tampak di depan mata terasa jauh lebih indah, lebih menyenangkan, lebih baik, dan lebih segala-galanya dibanding apa yang kita punya. Yo kawit zaman biyen ki ya kaya ngono kuwi. Ning satu hal lagi yang perlu diingat, bahwa urip kuwi apa sing tok delok kuwi, apa sing benar-benar di depan mata itu belum tentu seperti itu adanya. Isogo apa yang mbok lihat kuwi mau ya kuwi sakjane urip mung sawang sinawang. Prasaja banget ya, sederhana banget sanepan atau paribahasa itu. Urip mung sawang sinawang. Ojo kok sing cedhak ning ngarep mata. Ya pancen kaya ngono kuwi yang terjadi di antara pergaulan manusia. Sing ketok mata wae isih iso diapusi. Apalagi sing neng medsos. Jadi kembali kepada masalah paribasa Jawa kuwi mau, urip mung sawang sinawang yang diberikan oleh nenek moyang kita. Ya sakjane kuwi ku njonjogoni atimu dhewe, ben atimu kebak syukur, ben atimu ora meri, ben atimu ora gampang kobong, ora gampang kepinginan mergo liyane duwe sesuatu. Sakjane yo, sing jenenge wong urip ki mau duwe persoalan dhewe-dhewe. Sing tok sawang ketok apik, ketok menyenangkan, ketok tercukupi segalanya, ketok bahagia, rung karuan apa yang terjadi di dalamnya seperti itu. Bisa jadi di dalamnya iso malah sebaliknya, dan itu yang terjadi. Jadi nggo kanca-kanca kabeh tok cekel tenan bahwa urip kuwi mung sawang sinawang. Banyak pencitraan yang sengaja dibangun oleh seseorang atau orang lain untuk meninggikan harkat dan martabat. Terus salah pada ya ora salah, gak hak-haknya mereka, ora popo. Sing salah yen kowe tok lek mentah-mentah, tok percaya mentah-mentah, terus kowe lali bersyukur dengan kondisimu sendiri. Sekali lagi ya, sing jenenge urip kuwi pancen mung anane sawang sinawang. Apa yang tampak di depan mata terasa jauh lebih indah, lebih menyenangkan, lebih baik, dan lebih segala-galanya dibanding apa yang kita punya. Yo kawit zaman biyen ki ya kaya ngono kuwi. Ning satu hal lagi yang perlu diingat, bahwa urip kuwi apa sing tok delok kuwi, apa sing benar-benar di depan mata itu belum tentu seperti itu adanya. Isogo apa yang mbok lihat kuwi mau ya kuwi sakjane iki asline kualikane. Ya wong sing biasa tampil mewah jreng jebule ya uripe angel, utange pirang-pirang, ora bahagia. Uang sing ketek rukun-rukun banget, rumah tangganya adem ayem happy-happy saja, runtang-runtung wong ternyata yo tidak sebagai yang kamu bayangkan. Jadi ya ora apa-apa, itu haknya mereka untuk membangun citra, untuk membangun sebuah image, ngerti lah, sebuah gambaran, image. Ora apa-apa, tidak ada yang salah. Kabeh wong ki yo butuh dan perlu untuk pencitraan. Sing kleru ki yo mripatmu nek nyawang. Aja mbok telan mentah-mentah. Aja mbok lek mentah-mentah. Tetap fokus ke dirimu sendiri, bahwa hidupmu jauh lebih kopen, lebih bahagia. Lah Quran diri Pak ora apa-apa, sing penting kuwi diparingi sehat. Duit iso digoleki selama kowe iso gelem nyambut gawe, iso gelem obah, duit ki mesti ono. Itulah kadang-kadang uang ki lali bersyukur, lali mengucapkan syukur, lali nek dek niki untuk sesuatu yang berharga hanya karena melihat
kehidupan orang lain dipandangnya itu jauh lebih baik. Apalagi neng medsos, ojo percaya. Urip mung sawang sinawang. Prasaja banget ya, sederhana banget sanepan atau paribasa itu. Urip mung sawang sinawang. Ojo kok sing cedhak ning ngarep mata. Ya pancen kaya ngono kuwi yang terjadi di antara pergaulan manusia. Sing ketok mata wae isih iso diapusi. Apalagi sing neng medsos. Jadi kembali kepada masalah paribasa Jawa kuwi mau, urip mung sawang sinawang yang diberikan oleh nenek moyang kita. Ya sakjane kuwi ngunjogoni atimu dewi, ben atimu kebak syukur, ben atimu ora meri, ben atimu ora gampang kobong, ora gampang kepinginan mergo liyane duwe sesuatu. Sakjane yo sing jenenge wong urip ki mau duwe persoalan dhewe-dhewe. Sing tok sawang ketok apik, ketok menyenangkan, ketok tercukupi segalanya, ketok bahagia, rung karuan apa yang terjadi di dalamnya seperti itu. Bisa jadi di dalamnya iso malah sebaliknya, dan itu yang terjadi. Jadi nggo kanca-kanca kabeh tok cekel tenan bahwa urip kuwi mung sawang sinawang. Banyak pencitraan yang sengaja dibangun oleh seseorang atau orang lain untuk meninggikan harkat dan martabat. Terus salah pada ya ora salah, gak hak-haknya mereka, ora popo. Sing salah yen kowe tok lek mentah-mentah, tok percaya mentah-mentah, terus kowe lali bersyukur dengan kondisimu sendiri. Sekali lagi ya, sing jenenge urip kuwi pancen mung anane sawang sinawang. Apa yang tampak di depan mata terasa jauh lebih indah, lebih menyenangkan, lebih baik, dan lebih segala-galanya dibanding apa yang kita punya. Ya kawit jaman biyen ki ya kaya ngono kuwi. Ning satu hal lagi yang perlu diingat, bahwa urip kuwi apa sing tok delok kuwi, apa sing benar-benar di depan mata itu belum tentu seperti itu adanya. Isogo apa yang mbok lihat kuwi mau ya kuwi sakjane iki asline kualikane. Ya wong sing biasa tampil mewah jreng jebule ya uripe angel, utange pirang-pirang, ora bahagia. Uang sing ketek rukun-rukun banget, rumah tangganya adem ayem happy-happy saja, runtang-runtung wong ternyata yo tidak sebagai yang kamu bayangkan. Jadi ya ora apa-apa, itu haknya mereka untuk membangun citra, untuk membangun sebuah image, ngerti lah, sebuah gambaran, image. Ora apa-apa, tidak ada yang salah. Kabeh wong ki yo butuh dan perlu untuk pencitraan. Sing kleru ki yo mripatmu nek nyawang. Aja mbok teran mentah-mentah. Aja mbok lek mentah-mentah. Tetap fokus ke dirimu sendiri, bahwa hidupmu jauh lebih kopen, lebih bahagia. Lah kurang diri Pakde, ora apa-apa sing penting kuwi diparingi sehat. Duit iso digoleki selama kowe iso gelem nyambut gawe, iso gelem obah, duit ki mesti ono. Itulah kadang-kadang uang ki lali bersyukur, lali mengucapkan syukur, lali nek dek niki untuk sesuatu yang berharga hanya karena melihat kehidupan orang lain dipandangnya itu jauh lebih baik. Apalagi neng medsos, ojo percaya, ngono ya, wes wayahe kondur.